Watak kuwi wis jeneng lumrah jejere manungsa, padha malik tingale mlenceng marang tujuane. Tujuan baku utamane manungsa padha ngupadi ilmu kuwi harak kanggo sangu jroning urip, bisa nggayuh ing katentreman, tentrem jiwa ragane, tentrem kabeh kulawargane, tentrem tangga teparone, tentrem jroning sesrawungan. Nanging mangsa iki malah padha diwalik paningale, diwalik pahame, diwalik nalare. Anggone entuk ilmu malah ilmu debat, ilmu udur, ilmu pasulayan, kang tundune malah nuwuhake rame, geger, panas, pating telulung, pating brengok, pating glembur, nantang kono, nantang kene, poyok kono, poyok kene, nyaci kono, nyaci kene. Ilmu kuwi jenenge ilmu sesat. Kang disebut ilmu sesat ya kuwi ora usah nonton asal mulane tekane ilmu, nadyan ilmu saka mulai katapel jagat, saka bidir turki mbagedat, kalamun ilmu mau ora gawe tentrem lan piguna lan migunani tumrap sepadaning urip mau, jenenge ilmu sesat. Ya ilmu kang nyesatake. Manungsa kang duweni ilmu sejati lan sejatining ilmu mau bisa disawang saka budi pakartine, sopan santune, unggah-ungguh lan tata kramane. Awit jeneng ilmu kuwi kalakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani, setya budya, pangekesing dur angkara. Uripe bisa mapanake ing budayaning jiwa lan raga, njur ngejawantah hambabar, asah asih asuh mring sekabing sesamaning urip.